Bismillahirrahmanirrahim. Qala nakiru laha arsyaha nangzur atahtati am takunu minal ladhina la yahtadun. Falamma ja'at qila ahakadha arsyuk. Qalat ka'annahu hu. Wa utinal ilma min qabliha wa kunna muslimin. Wasaddaha ma kana sta'budu min dunillahi innaha kanas min qawmin kafirin. Kala dawuh sapa Nabi Sulaiman, nakiru laha arsyaha. Nakiru ngrobao sira kabeh laha krono Bilqis arsyaha ing singgasanane Bilqis. E ghayruhu tegese ngrobao sira kabeh hu ing aras ilahalin maring siji keadaan, siji tingkah. Tungkiruhu kang ngingkari, kang asing sopo Bilqis hu ing ikilah aras. Iza ro'at gunalikane ningali sopo Bilqis hu ing aras. Aras sing dipindah songko Saba tok Palestina iku kon ngrugah. Nangjur mongko iso ningali kita. Kita iso delok, iso nyimpulno atas tadi ana to roh sopo Bilqis. Panane entuk petunjuk sopo Bilqis ila ma'rifatihi maring ngenali aras. Am takunu utawa ana sapa Bilqis minal ladina saking ngake la ya taduna kang ora entuk petunjuk sapa ladina ila ma'rifatima maring ngenali perkara yuwa yaru kang den rubah apa ma'alihi mengatasi kabeh kosodana jasa sapa Nabi Sulaiman bidalika kelawan mengkono-mengkono tajiril arsi ikhtibaru aqliha ing uji akali Bilqis. Lima krono perkara kila kang den ucapno lagu maring Sulaiman apa ngene inna fihi satan ing dalem akal iblis sean ono perkara saya kira untuk gendeng jadi ono informasi saya kira untuk nopo gendeng inna fihi nopo sean faghayaruhu mongko ngrubah sapa balani Sulaiman hu ing aras bi ziyadatin lan nambahi au naqsin to ngurangi au ghairi dalika to liyane ziyada lan nakes. Falamma ja'at mongko sangsane teko sapa Bilqis kila mongko den dawono lah maring Bilqis sapa ngene aha kada arsyu aha kada ana to kaya iki arsyuki utawi arsyira e amis luhada ana to padane iki arsyuki utawi arsyira apa seperti ini aras kamu qolat ngucap sapa Bilqis ya kaana guru ya kaya iya. Ya padha dene sing takok ya apa kaya ngene iki ya kaya iya dadi nunjukno nak kabeh nabi kudu pinter nak barang ora jelas ya aja jawab jelas ngene kula nak takok hukum ngoten iku ora kaya wong fikih saiki harus tegas halal atau haram ya nak barangnya tegas kaya zina mesti haram nulung wong mesti apik lan ora jelas hukumnya nomor di proposal bingung. Kau muni haram, nyatane sing muni haram yo anak sekolah ning madrasah proposal, paham? Kau muni halal, ana kompensasi 30% sing mesti ilang, niku hukume piye? Padha ora ro menengah. Yo kaya ngene iku hukume, kaya halal, kaya haram. Kayake akeh ndi? Yo kaya apa iso bae berarti jauh. Jadi semua ni, jadi semua ada kata arsuk. Apa kau yang iki arasem? Jape ya ke anda bu? Ya kayak iya. Jadi bodoh ngeper, bodoh nopo. Ke anda bu? Kau sedurunge aras. Iku yo gua, yo aras. Ke anda bu? Ke anda hadal mandur yang saya lihat itu gua arsi. Maksudnya ke anda bu? Ke anda hadal arsa. Singgi delok gua. Iku kau arasku. Fa'arafat hu mongko ngenali sapa Bilqis ing arsyah. Tapi wasyabihat lan dadi utawa lan dadi jumbo apa aras lan dadi jumbo sapa sindro Bilqis alihim ing atase wong akeh. Sebagian kiai maca wasyabihat lan nyamarno sapa sinten Bilqis alihim ing atase wong akeh. Maksud wong akeh meniki Sulaiman sabalane kama sabaru kaya oleh gawe jumbo gawe nopo soro Jawa jumbo barang di nopo jare barang ora jelas iku jenenge jumbo kaya iya kaya ora dadi iya samar utawa kaya niku lho al halalu bayyinun wal haramu bayyin wa bainakuma umurun mustabiyah itu kaya halal kama sabahu kaya oleh gawe jumbo gawe samar sapa ngake ala ing atas Bilqis
Islam yakul krono orang ucap sapa Sulaiman ahada arsy. Apa iki arasem? Tapi jawab kok ngomongnya ora kok ahada arsy tapi aha kada arsy ditambah kaf niku maksudnya. Apa kaya iki ora kok apa iki arasem ora apa kaya iki. Walau kilang pomo den ucapno apa hada. Qala na'am. Jadi Nabi Sulaiman takut ini. Haga arsu kau boleh cara sebenarnya jape filkis ya kolat. Nah, mana takut ane yang ngeper. Haga kata arsu ya kolat. Karena lu. Kolat dahulu Sopo Sulaiman Sulaiman nama roh asmang saling ngerti Sopo Sulaiman. Lah maring filkis makrifatan eng pengertian wa ilman dan ilmu. Dahulu Sulaiman wa utinal ilma. Lanten paringnya eng sunal ilma eng ilmu mingkop dia sangis turunnya filkis. Waktu nalanono kita mesti minai ku Islam kakek. Bareng Nabi Sulaiman ngerti Bilqis ditas kok pinter. Tiap ditas pinter jari Sulaiman tetap pinter aku disik. Ngane wong mulai tewe yo oleh nasanate jelas jari Ibrahim. Bareng apa di Bilqis pinter jari Nabi Sulaiman wa utinal ilma mung kok ya. Tetap pintere disik disik aku. Ngane ki mulai tewe yo oleh wong grono wong sabar sabar disik aku. Aku melarat lesu. Jadi kudu jelas wong kelebihane kudu diomong. Paham ya? Kudu kelebihan di misalnya presiden seneng wajar duwe akeh duwe jabatan tetep top aku wong di duwe tanggungan akeh kok iso seneng kowe kudu sombong ngono paham ya napa dene ora kudu gagah ora kudu napa gagah ya campur deplek maksudnya terus tapi daripada ngeluh daripada napa ngeluh wong ngeluh wis pokoke malam yardo fikodoi napa malam yardo fikodoi walam yaskur na'mai fal yatlub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasama wong sing ora rido bebodo dari pangeran iku kon ngangkat pangeran yane Allah ya kakuatin golek pangeran yane Allah nganti mati nganti kiamat nganti dunya ana kiamat meneh ora bakal ketemu. Lan wong wadok seneng, senajan to seneng kadang koyo mlete, usah mlete sithik-sithik sing penting napa. Wong sugih kok iman dunyo. Cara aku sing sugih, ora iman. Wis menamu ning ngono lah, koyo sak muni-muni mu sing penting kowe seneng. Pak wis sak muni-muni mu sing penting kowe napa? Mana wonten ulama sing anggere iso ngantar teng gunung. Ongkang-ongkang teng gunung terus wonten watu meneh dene sinau. Wiridane kok ora kok subhanallah alhamdulillah boten. Ainal muluk fi adillah. Enake dadi raja kok enak kaya aku nganggur ora ono sing ngganggu. Tapi malah dadi wali mergo barokah e ra tau iri mek raja, ra tau iri dadi presiden. Mergo lakoni la tamuddanna ainaika ila ma matta'na fihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum. Wong kok aja delok nikmat sing diparingi wong liya. Lha kowe delok bupati iku masuk ke wong alim lah sesuai irit. Buka mobil dibuka no. Nah, apa aja sing wanduk on sing nggowo. Umpama presiden, umpama gubernur. Apa liwat forever. Mulane Jakarta macet terus. Perkara nang presiden dilapori Jakarta macet ndak saya ndak pernah macet. Perkara nang yo ora tau napa. Macet. Jadi ya baik-baik saja menyatane ora tau napa. Lalu jadi anekdot dari Obama warga Indonesia muji. Lalu lintas di Indonesia itu bagus. Di Jakarta itu tidak ada macet sekarang. Jadi harus dilapuri. Tapi Jakarta macet. Oh bohong, saya pernah lewat di sana tidak macet. Wah, ya repot. Kalau ya orang nyerah macet. Tunggu presiden lewat mesti buat tentu. Tiba gue dulu ngoneku mari kiri. Sada muka gunung. Enak ya kok jadi presiden. Wong kok diributi wong akeh. Enak jadi aku jadi ulama, dia itu jadi wali. Karena yang lakoni lah tamu denak akhirnya itu orang merasa delok nikmat yang diparingi orang dia. Sekarang syukur-syukur itu. Soalnya jadi orang cilik, bodoh. Alhamdulillah Gusti kalau bodoh. Kakian hitop, muka kalau ngalim kena hitopnya orang ngalim. Misalnya dia melarat, alhamdulillah melarat Gusti ra kena hitop zakat. Kelasnya kalau malah yang nampo zakat. Orang suge yang kangenan gue duit kalau karek nampo. Saun ini sementing iso guyu karo wae. Sare bojo ngamuk. Bojo ngamuk, kere ning omah nganggur ngene-ngene. Gusti kula ngamal sedekah ora iso ngrate dhuwit. Nek ngamal kula ge sabar gak modal tok ganjarane sami. Spoe sing seneng wis bener Nabi Sulaiman. Bareng roh beke cerdas ora kok terus ngakoni cerdas e. Tetep pinter aku dhisik. Wa utinal ilma nek kok priya. Tetep pinter dekne aku pinter aku dhisik.
semua dia ngakoni wong liya koyo wau tinal ilmu ning koki. Bilqis pintere terlambat dari Sulaiman, tetep pinter aku sih. Wakun nalan ana kita iku muslimin aku sing Islam kan. Terus kula suwun sangat sing ngaji kula sing nate ngangge sanad sange kula. Ibadah paling dhuwur paling mangkelo setan wis tunggal wong mukmin seneng. Mumpun aku kan gak ada sanad mutasil sampe Rasulullah. Ibadah paling mangkelo setan wis tok senenge wong mukmin elinge farahul mukmin. Wong mukmin nak seneng tuntas setan. Setan nganti nangis ngewur-ngewuri ra lemah ning raine iku nak roh wong mukmin seneng. Mergo nak wong mukmin seneng iku ora gugat pengiran. Nak ora gugat pengiran iku khase wong mukmin sejati. Tapi nak kowe sumpah wong liya pari duwe apa ora, wong liya ganteng apa ora, wong liya bojone nurut-nurut kok bojoku. Mestine kaya cara mikir ngene, wong mletene ngono penggaweane ngamukan kok rami enggak betah ora aku alhamdulillah Gusti. Mestine aku mikir, orang dengan temperamental kaya itu tiap hari gugat kok ya men mulai ning omahmu wae. Itu keajaiban yang luar biasa. Kudune dengan watak seperti itu wis minggat gek nane. Kok jebule makhluk iki teko meneh. Kamu itu teko meneh. Oh itu aneh, wong gugat kok amen. Teko men bali wae. Ajaib gak bojone. Lah kowe ora tau mikir ngono, sebab pikir bandingno bojone wong liya kok nurut-nurut ge sing lanang. Lah kowe siap bandingno, siap dibandingno. Lah wong iku gak sing lanang duwe penghasilan kowe ora, malah lara kowe ora iso tak dibandingno. Paham ge bareng ngamuk mulai minggat jebule kok teko meneh. Berarti hebat. Wong bojo meraro fungsine kuwe kok tetep mbalik. Menaga mujizat gak iso. Yus ngono. Lha iku kena mikir ngono setan sumpek ra karuan. Mergo wong mukmin sing seneng iku kul bi fadlillah bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Wong kudu seneng gua khairum mimma yasma'u. Senenge wong mukmin ngalahno donya sing dimiliki wong kafir kabeh. Jajal aku sih. Umpama senenge Obama atau Donald Trump sapa wae presiden umpama senenge iso ditimbang mulai lahir nganti mati. Ambek senenge wong mukmin sing seneng pangeran ditimbang nganti mati, tetep abot senenge wong mukmin. Mereka tersiksa oleh ambisinya, tersiksa oleh target-target hidupnya. Sementara wong mukmin happy. Enak mesti dadi wong mukmin, masyaallah kaya apa nelangsane kula nek dadi wong kafir. Sehingga melihat orang-orang yang mewah jadi presiden di Amerika mana-mana rohnya mau kecelakaan itu uang kok kafir, larane kaya apa ngancamannya rokok selawas-selawas uang kok gagai kaya aku mu'min janjiannya suarga selawas-selawas terus gak tahu terlintas menderita pas seneng ngono bujuk kamu terus aku umur mergawes asik kabe pengiran. Lah kula biasa damo ora krungu, makong kula wis ora krungu, dirasane wong ora krungu. Kula niku damo ora krungu dirasane wong ora krungu. Makong kula wis wa khairum mimma yasma. Wis ta sampean wiridan sungi, mbek kula wis wali kula. Perkarane ora jelas, wiridane ora jelas. Eling pangeran napa nglibatno pangeran ning urusane dhekne. Ayo, kowe saiki wiridan sungi ku kan kon nyaur utang apa kon dekar. Iku eling pangeran apa pangeran mbok libatno ning urusan dhewe utang piutang to kudu kok angel temen kok nang kok angel temen. Ka jawab ae sing jujur. Eling pangeran mbok libatno pangeran. Lah pangeran apa melok di kasus mbok libatno. Padakno aku ulama mulang kepengin apa dikenal makhluke tak ulang. Ben wong seneng kanjeng Nabi wong nyifati Nabi. Wes ana ngaji kurang jam musuhan wiridan sungi jajal wes engko terus laporan. Kowe mlebu daftar wali kok dieliminir wae. Babak pertama rak wes kau tersingkir. Karena eling pangeran iku mergo ngibat nang pangeran, ora kok. Ya wis ra kena diterang. Wes marat ati kritik wes ra kena diterang nang wae kok ra kena diterang. Kowe mesti ngomong ya Allah, wong bos eling pangeran. Ini Nabi yang ngono. Utangnya ake, kasusnya ake, terus soan kiai di sesi moco selawat sing ake. Ya ape, timbang moro gunung kawi ya ape. Tapi biye kok iso, ini Nabi kok ngenteni duwe. Padahal aku lho, so ini Nabi biye supaya Nabi disenengi umat. Ya nerang no hujai, nerang no Nabi ku barokah. Tak terang no, tak boleh no kitab. Paham ya, terus
tapi ge sae geleng pengiran sungi ku sae ngikat no pengiran sungi sungguh-mungguh orang no malaikat sing sentimen ganti orang sing sentimen duk-duk tenen no faham gitu. Terus orang no ibadah sing paling mangkel no setan kados ibadah farohul mu'min senenge wong mu'min melani ciri utama wali ku ala inna awliya wahila khawfun alihim wala rumyasan alladzina amanu wa kanu yattaqun. Jadi utama wali ku radhi wedi radhi kuatir. Wali ku sapa? Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi utama wali ku al busyra. Busyra ku sen. Kesetan jadi bisa masuk ning atine mukmin nak sumpah. Sumpah apa itu? Iku gampang kemasukan jin. Murai ini suwo ngamen ngeluh sholat ku tinggal orang sholat ku rajin tombol kok berzakat kok nangka ikhlas. Mestinya cara mikir gak ngono. Alhamdulillah Gusti kula wau sholat, kula saged sujud panjenengan, saged rukuk panjenengan. Misalnya setan teko, tapi ana kemungkinan sholatmu ora ditampa. Walese ya ana kemungkinan ditampa. Ngono. Wong setan yo goblok, nak ngridu wong kok jare, "Oh, tapi ana kemungkinan sholatmu ora ditampa." Karena jauh, tapi kan yo mungkin ditampa. Lah nek setan ngridu meneh, sholatmu mesti ora ditampa. Lah ki apa pangeran kok ora padha ora roe. Wis muni ngono wae. Lan aku terus lah padahal pengiran ngeke solusi anak inda husni doni abdi di aku karek persangkaane kau laku PPT ditompo cara pengiran ditompo sebenarnya cuma demetan nah niku keliru waktu itu ya umumnya sholat berdemulan ya mulan ya umumnya ruko gitu kok umumnya ruko tumak nina ya tumak nina saka dari subhan umumnya terawih cepet ya cepet tapi ya jenemen-nemen maksudnya ya jenemen-nemen faham gitu. Terus kata nopo yang sing di sepura pangeran ku mergo husnudzon ya mergo nopo husnudzon jadi ini ya tembiri kitab filiatul awliya kata sanat ora ono ibadah sing dimanggeli setan kaya ibadah senengi tiang nopo senengi tiang nopo. Nabi Sulaiman setan bodoh pangeran dal bojone akeh kekuasaane akeh perkarane dekne misale manuk kok iso ngomongan langsung nih alhamdulillah dari fadlana ala katsirin min ibadihil mu'minin. Orang beruang iso omong-omongan ambek manuk. Lah Nabi Lio sing ora iso omongan ambek manuk nak ngenyek Nabi Sulaiman yo nak. Nabi kok amene urusan ambek manuk. Nabi yo aku lho urusan ambek manusa. Dadi padha syukure. Sing sik kok ngene. Nabi kok ora iso omong-omongan ambek manuk. Jadi gampang ya ini. Omongan ambek manuk, ambek manusa ora kena. Saiki omongan ambek wong duwe akal, ambek makhluk ora duwe akal mulya iki. Mulia tinggi akal berarti keren kue semua nuai kue ben semangani ben bodoh-bodoh nopo su bodoh-bodoh nopo makanya jemben tiang sing lebu suwargo paling terakhir itu diridani Allah diantaranya mergo ngomong ini yang itu terakhir lebu suwargo terakhir lebu suwargo gue tahun pinten menerangkan itu saya tahun jadi itu pertama lebu suwargo itu dikain lebu suwargo ya pengeran gue cuman lebu suwargo dosa mis tak sepura isin, mesti kalau nunggu isin, wong kulon buat tenaga dan ngapus tanam lo. Niki buat tenanya kulon tuh jangan tenan. Pangeran itu dijojak hujan. Niku hati suka tuh kulon. Atas tazi ubi, maksudnya atas tazi ubi. Wa antara bul alamin, mosok jangan pangeran ngajak hujan kulon. Mereka tiga iswargo yang mewah. Barang mas neng tiga iswargo mewah, belum nampol sih deh. Laka hadi wa amsaluka. Kowe tak kaya iki lan doglane iki. Iki gak terima nek tenane Gusti. Iya. Mboten nyek kula ora. Nek tambahin nek pangeran, bareng wis kathah muni ngene. Pangeran yo jawabe lucu. Aku ora nyek kowe, tapi walakin ni alama asyau qadir. Aku kuwasa mujud napa wae sing tak karepno. Wis tampa wae. Baru ki tampa mlete muni ngene terakhir. Ya Allah, laqad a'taitan. Jenengan maringi nikmat kula malam tuk di ahad jamnal alamin ora ana wong tuk nikmat kados kula padahal riyo dene swarga paling terakhir di ere iku jare wong paling mulya kok ana wong kok pengiran seneng roh wong pirang-pirang ini seneng betul wong kok mletene ngono lakot tak taitana malam tuk di ahad jamnal alamin engkau memberi nikmat saya enggak pernah engkau berikan pada orang sak padahal swargane dene yo kalah mbek Bilal kalah mbek Abu Bakar nek perasaane dene swargane yang terbaik ya gua bener mengenai kondisi ngene iki ku hakikate yang terbaik muga sesuai skenario teng Loh Mahfud paham ya sapi ngene
Mulane Imam Ghazali nate dadi fitnah besar itu gara-gara ngendikan laisa fil alam ma huwa abda'u minha. Alam raya ini tidak akan ada yang lebih baik ketimbang ini. Jadi alam yang sekarang ini adalah alam yang terbaik. Terus jadi kontroversi karena banyak ulama yang mengkritik beliau. Sekarang maksiat itu banyak. Alam ini tidak ideal karena tidak ditunggu ni Nabi, tidak ditunggu oleh wong suruh. Kok Imam Ghazali bilang bahwa alam ini yang terbaik? Jadi Imam Ghazali jawab enak. Ya semua kejadian sekarang itu sesuai skenario yang ada di Allah. Ya sebaiknya alam ini sesuai skenario itu. Mulai kok rapor paham. Ya tapi kira apa meningono dari ulama-ulama ya. Mari jadi fitnah seakan-akan kita gak perlu merubah keadaan. Tapi Imam Ghazali mau kepengen ngilim no. Masa gue kepengen merubah keadaan, gue kudu sadar. Saat kepengen merubah tetap kalah sampai catetan sing ning lo. Mahfud, gue kudu sadar gue sopo. Indonesia tahun ini bebas kelaparan, tahun ini bebas orang miskin. Oleh muni ngono zaman Pak Karno, memang kamu lagi presiden ini. Ya tetap baik ini wae. Ya saja sewa wis presiden terbaik di dunia kon presiden Indonesia tetap ada Mas. Di negaranya sana ya ada masalah. Ya cuma cara syariat ono masalah diselesaikan, sing bebane lah diselesaikan. Salah anak meloro diobatno. Salah jantan yang maksud itu tulis anak meloro diobatno terus mari. Ya tulisannya itu semua sesuai skenario. Paham ya? Terus kulo suwun mau sampai nusin senang. Mau nani ijazah kulo. Ya. Kulo pusing nopo. Apapun masalah kau sing senang. Kau yang arah iso senang berkutamu ake kasusnya ake. Kau mau roku kuburan. Jadi membujat ini fatwa tentang kitab al arba'in al asal. Kau mau roku kuburan. Terus bengok-bengok ini. Ojo nomong mari kareni dan soloin moro. Ya Allah, semua orang yang ada di kuburan ini sangat-sangat ingin hidup meskipun satu jam lagi, hanya satu jam. Kalau kalian malik, ya Allah, semua orang yang mati itu ingin hidup, diberi hak hidup meskipun hanya satu jam, karena mereka ingin sekali mengelafatkan la ilaha illallah. Jadi kabeh wong mati mesti arep-arep la ali. Nabo akmalu nabo solihan. Kabeh pola robir jiun. Nah ali akmalu nabo solihan. Kabeh dungo robir jiun supaya dikembalikan di dunia. Karena berharap bisa ngamal soleh. Wais nais ngotan terus kue mining ini. Dan saya ya Allah dalam harapan itu. Karena saya sekarang masih hidup. Mon sani kulo tak fasih no mojo la ilaha illallah. Dari ku mulai anak syariat ya, nak utang ya wajib disahur, nak bujung ngamuk ya itu diselesaikan, maksudnya diselesaikan itu disabari, udah dipegat. Mau pegat malah kira dibujung. Jadi rasanya orang melarap kan ujungnya lebih terhitungan. Aku melarap kok bujungku tak pegat, malah melarap plus judo. Lain ikan melarap kok, ringan di melarap plus judo sampai melarap kok. Parah di. Parah marah judo tuh kan berarti status negatifnya dua. Wis kere ra duwe. Loten guyu. Sunjane wong pegatan ya ana gobloke kan paham ya. Ora goblok ana gobloke ya. Mestine pitungane ngono. Wis kere. Gak dipu. Tapi nak pitungane wis kere ino diam ki terus. Lah sampean kan ora ra dibuce malah status semu. Ya orang di dunia ratu ibu rumput dan nah, saiki kita itu dua iman ratu dua tapi dua iman ya pokoknya setan itu lawan sampai gue itu seneng pun aku dawe kabe ulama karena ulama udah seneng kayak perkara ini dia khawatir nak ngerutu ini aku gak dikno senengnya setan nak ngerutu ini aku gak dikno senengnya apa setan. Ini kabe ulama, kabe terutama Kanjeng Nabi ketemu nopo ya tak besuk. Kongkon Anas bin Malik dikongkon keliru, iya menengah. Bujuk-bujuk ini Nabi garwane protes. Wong kok kongkon keliru kan ora mbok seneni. Iya banyak ditetir keliru, mau rencanane pangeran bener ya ora keliru. Tapi Nabi ini itu tak kuati tenan. Kuwi te pembantu keliru, oh nyanyi tenan. Di Nabi ini luar biasa. Ya nama Nabi luar biasa. Kau bisa ngelakoni ma'asoka musibatin fil ardi wa wala fi anfusikum illa fi kitabim mingkob li anna ruaha inna dhalika ala wahi yasir likaila ta'asaw ala ma'fatakum wala tafrohu bima
atas. Orang ana ning langit bumi kecuali kabeh dikodok kodar pengira. Tapi kita duwe syariat nak ngurmat bojo iku wajib, golekna nafkah niku wajib. Malah enak diarani wajib, mergo kowe nak golek nafkah berarti ganjaran mergo nglakoni perintahe Allah. Malah enak bojo ngamuk, nak kowe sabar diganjar. Berarti itu ganjaran loro, golek nafkah ambek sabar. Wong cakire kok diganjaran loro kan luar biasa. Lha iku setan tak kuati, nak kowe logikamu ngono terus setan gak kuat. Caiki oleh budo piye bocah kok api yang ini. Ya Nabi Sulaiman wis kalah pinter mbek Bilqis, bocah kok pintere ngono. Allah muni wa utinal ilma niku ya tetep pintere disiap. Mbok disik kapan ora ora kok dene wae muni wae. Wa utinal ilma niku ya. Wa utinal lan den paringi ingsun ilma ilmu niku ya sing istrine Bilqis wa kunna lan ono kita muslimin aku Islam kabeh. Wasoddaha maka anasta'budu min dunillah. Wasoddaha lan iso mencegah sapa Sulaiman ha ing Bilqis ana ibadatillah. Ai wasoddaha lan nyegah menghalang-halangi ha ing Bilqis an ibadatillah. Saking nyembah ning Allah, apa maka anasta'budu min dunillah. Apa mau perkara kanat kang ana sapa Bilqis iku tak budu nyembah sapa Bilqis min dunillah saking saliyane Allah iku iki dikese saliyane Allah. Wasodalan nyegah haing Bilqis an ibadatillah. Apa mau perkara kanat kang ana apa kanat kang ana sapa Bilqis tak budi nyembah sapa Bilqis min dunillah sangi saliyane Allah ghairihi liyane Allah. Bilqis iku cerdas lah iku ora iman mergo terhalangi dene duwe tradisi nyembah napa liyane Allah. Dalam konteks ini nyembah srengenge. Bilqis iku nyembah napa srengenge. Inna hadza tamne Bilqis kanat ana sapa Bilqis min kaum sangi kaum kafirin akan kafir-kafir.